Niwang Sukmana mangadili nuweh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Bathara-trata. Wilujeng, Pak. Slamet tekaku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pangestune Pak kula ragati iya pendopo kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tuwa niki seni Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki merga saka kekuatan kula ming kaya ngoten. Iya. Sing baku kula wargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas Gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendopo kene. Kula ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa Cah Bagus pangestune Masmu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kejaba saka kowe iki aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngrusak iringan iki mau sapa? Ngrusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer Panakawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teka. Aku jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Wis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampeyan niku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong? Sapa, Gong? Bapak Pangling kali wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewuh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Putuku Cah Bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine bathik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampanana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ning Pring Apus kene.
Ana wigati apa? Nawigati apa, Gong? Nawigati apa, Gong, kok kaya wigati banget? Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek arep ngomong iki? Rasa wedi wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atos kok bapakne dadekke cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek arep ngomongke kepiye? Wis ora usah pikir ngoringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene merga ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sak piturute. Wis terus terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake mbudidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugrahaning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki merga menungsa mbudidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut gawe nang kene, iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti Bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puspita rum